Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Al-hadisu utawi hadis ar-rabi'u kang kaping 4 iku an Abi Abdurrahman den riwayatake saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud rupane Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Qala dawa sapa Abi Abdurrahman, Haddasana nyeritani ing kita Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku as-shadiqu kang bener al-masduqu tur kang den benerake Inna ahadakum setuhune salah siji sira kabeh iku yujma'u den kumpulake apa khalquhu kedadiane ahad den kumpulake fi badani ummihi ing dalem watenge ibune ahad arba'ina ing dalem 40 yauman apane dinane nudhofatan hale rupa mani Tsumaya kuno nuli ana sapa ahad iku alakotan dadi darah kempel misla dzalika hale madani mengkono arba'ina yauman Tsumaya kuno nuli ana sapa ahad iku mudghatan daging kempel misla dzalika hale madani mengkono arba'ina yauman Tumayur salu nuni den utus ilaihi maring ahad sapa al malaku malaikat payang kuku nuli niyup sapa ahad malaikat fihi ing dalem ahad arruha ing roh wayuk maru lan den perintah Payung paku nuli den tiyopake fihi ing dalem ahad apa arruhu kaya awal mau nggih saged, kaya niki nggih saged, cuman
penake fayunfaku fihi ar-ruh. Karena apa yang belakangnya wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Wa yu'maru lan den perintah sapa malak bi arba'i kalimatin bi arba'i kalimatin kelawan papat pira-pira kalimat. Bi arba'i kalimatin kelawan papat pira-pira kalimat. Bikat rupane kalimat bikat birizki kelawan nulis rizkine ahad. Bikat birizkihi kelawan nulis rizkine ahad. Wa ajalihi lan ajale ahad. Wa amalihi lan amale ahad. Wa syaqiyun ana ta utawi ahad iku wong kang cilaka. Wa syaqiyun ana ta utawi ahad iku wong kang cilaka. Au sa'idun utawa wong kang bejo. Au sa'idun utawa wong kang bejo. Fa wallahi mongko demi Allah alladzi rupane dzat la ilaha kang ora ana pangeran kelawan hak den sembah iku maujud ghairuhu sakliyane alladzi ghairuhu sakliyane alladzi inna ahadakum setuhune salah siji sira kabeh inna ahadakum setuhune salah siji sira kabeh iku layak malu yakti ngamal sapa ahad iku layak malu yakti ngamal sapa ahad bi amali ahlil jannati kelawan ngamale ahli swarga bi amali ahlil jannati kelawan ngamale ahli swarga hatta ma yakuna sehingga ora ana hatta ma yakuna sehingga ora ana iku bainahu ing dalem antarane ahad iku bainahu ing dalem antarane ahad wa bainaha lan ing dalem antarane surga wa bainaha lan ing dalem antarane surga illa diraun angin sak dira illa diraun angin sak dira fayasbiku mongko dingini fayasbiku mongko dingini alaihi ing atase ahad apa alkitabu pesten apa alkitabu pesten waya malu mongko ngamal sapa ahad waya malu mongko ngamal sapa ahad ngamal bi amali ahli nari kelawan ngamali ahli neraka bi amali ahli nari kelawan ngamali ahli neraka fayadkhuluha mongko manjing sapa ahad ing nar fayadkhuluha mongko manjing sapa ahad ing nar wa inna ahadakum lan setuhune salah siji sira kabeh iku layak malu yakti bakal ngamal sapa ahad iku layak malu yakti bakal ngamal sapa ahad bi amali ahli nari kelawan ngamali ahli neraka bi amali ahli nari kelawan ngamali ahli neraka fayadkhuluha mongko manjing sapa ahad hatta mayakuna sehingga ora ana hatta mayakuna sehingga ora ana iku bainahu ing dalem antarane
illa diraun angin sak dira fayasbiku mongko dingini alaihi ing atase akad apa alkitabu pesten fayamalu mongko ngamal sapa akad bi amali ahli jannati kelawan ngamale ahli swarga fayadkhuluha mongko mancing sapa akad ing swarga Hadis yang keempat dari kumpulan hadisnya Imam Nawawi, yaitu diriwayatkan dari Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud, terkenal dengan Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-shadiqul masduq. Berarti Rasulullah termasuk adalah terkenal dengan shadiqul masduq, yaitu orang yang jujur dan kejujurannya itu diterima. Bener yo dibener yaitu syahidallahu lahu bi annahu shadiqun wal masduqu bi makna al masduq. Allah ini menyaksikan kalau Nabi Muhammad ini merupakan orang yang shadiqul masduq. Itu apa? Orang yang jujur atau orang yang benar dan orang yang dibenar-benarkan. Mengatakan inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badni ummihi. Sesungguhnya salah satu dari kalian semua, yo kabeh kita niki, iku yujma'u khalquhu fi badni ummihi. Kejadiannya, awal asal muasalnya itu dikumpulkan dalam ibu kita masing-masing selama 40 hari berupa air sperma. Di kedadian kita kabeh niki awalnya saka air sperma. Nah, nutfah di situ adalah, ada yang mengatakan nutfah di sini adalah berkumpulnya air sperma ibu dan ayah atau laki-laki dan perempuan di situ selama 40 hari. Itu dinamakan nutfah. Setelah 40 hari berupa percampuran air sperma ayah dan ibu, summa yakunu alaqatan. Kemudian air sperma tersebut menjadi darah yang menggumpal. Menjadi darah yang menggumpal selama berapa? 40 hari juga. Tsumma yakunu mudghatan. Kemudian darah tersebut berubah menjadi daging yang menggumpal. Selama berapa? Selama 40 hari. Berarti proses menungso dari awal yaitu berupa berkumpulnya air sperma orang tua laki-laki dan perempuan itu selama berapa hari? 40 hari. Terus kedua berubah atau menjadi segumpal darah selama 40 hari. Berarti menjadi ketika calon bayi itu menjadi segumpal darah ini sampai dari awal sampai menjadi segumpal darah selama berapa hari? 40 ditambah 40 berarti
80 hari. Kemudian selama 80 hari berubah menjadi segumpal darah tadi, berubah lagi tumayakunu mudghatan. Nah, di sini berubah lagi menjadi segumpal daging. Nah, berarti 80 ditambah 40 berapa? 120. Berarti manusia bayi itu menjadi daging berarti selama berapa hari? 120. 120 hari itu berapa bulan? Berapa? 120 dibagi 30 berapa? 4 selama 4 bulan. Makanya biasanya iku kan nek cara Jawa ana pas 4 bulan niku ketika orang hamil, ketika dia berumur 4 bulan niki dibancai, diselamati. Karena apa? Dia sudah berubah menjadi daging, dan inilah cikal bakal manusia. Kemudian sampai berikutnya ini adalah penyempurnaan, mulai dari diciptakannya tangan. Yang pertama roh dia nggih. Kemudian setelah itu sumayur salu ilaihi al malaku fayunfahu fihi ar-ruh. Kemudian 4 bulan tersebut, setelah sampai 4 bulan tersebut, Allah ini mengutus malaikat, yang mana tujuannya apa? Supaya malaikat ini meniupkan roh. Jadi mulai bulan keempat inilah, pada bulan inilah bayi sudah menjadi segumpal daging inilah, ini Allah mengutus malaikat untuk apa? Meniupkan roh. Setelah itu berarti nek ana bayi wong meteng kok wis umur 4 bulan, iki sampean delok biasane iki wis enek rasane apa kaya gerake bayi. Kok ngertos biyen sampean ning omah duwe adik to. Ketika saat durung adik sampean lahir kan mesti sampean biasanya diceritani ibuke. Nang delok apa anak adik sampean, cung delok anak adik sampean iki kok wis gerak-gerak iki iku. Nek ngendang-ngendang unine lanang, nek mau meneng ae unine wedok. Niku wong Jawa biyen ngono. Kula sering diceritani kaya ngoten. Kemudian setelah Allah menyuruh malaikat meniupkan roh, Allah memerintahkan malaikat tersebut itu dengan menulis 4 kalimat. 4 kalimat itu nopo? Bikat birizki. Yang pertama adalah ditulis tentang rizkinya. Sampai ini sebejo, iso apa? Termasuk rezekine kita berarti iso mondok, iso golek ilmu agama. Padahal sing ora mondok, sing ora duwe kesempatan mondok, iki ya padha-padha karo awak dhewe. Napa padha-padha iso mangane, tapi awak dhewe niki duwe kelebihan, yaitu apa? Bisa mendalami ilmu agama. May yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Jika seorang itu dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang baik, maka dia akan diberi pemahaman tentang urusan agama. Lah sampean iki yo ngono ning pondok iki wis termasuk kesempatan sing luar biasa. Nek sampean wis diwehi kesempatan kok ngaji ilmu agama kok ora paham, iki sing repot. Terus engko rezekine dadi kesehariane iki keuvangane sistemnya nanti pripun niku wis ditulis. Makanya sampean ngaji iki ora usah bingung, sok piye ora usah bingung. Karena apa? Sudah ditentukan ketika kita masih dalam kandungan. Bikat birizkihi. Yang kedua wa ajalihi, dan ajal. Itu dia matinya kapan, meninggalnya kapan. Ini ora iso
dijaluk mundur nggih boten saged, dijaluk maju nggih boten saged. Wa amalihi, terus amalnya nanti bagaimana? Wa syaqiyun aw sa'idun, terus orang ini digolongkan menjadi orang yang cilaka bahasa Indonesia. Celaka, wong sing celaka. Am sa'idun, atau orang yang beruntung. Celaka di sini maksudnya adalah dia itu nanti masuknya kembalinya ke neraka. Nek sa'idun dia kembalinya ke dalam masuk ke dalam surga. Makanya biasanya nek wong tiang niku ketika mendidik anak, ini biasanya yang dididik bukan ketika sudah lahir, mulainya bukan ketika sudah lahir mawon, tapi ketika masih dalam proses pembuatan sampai ketika waktu hamil niki semuanya niki dididik terus. Dididik apa yo ndonga, ditungano apa nanti makanya nek wong kok arep berhubungan niku mawon sampai dikongkon ndonga. Tujuan apa? Umpama kok dadi anak, supaya dadi anak sing iso ngabekti marang wong tuwa, agama lan bangsa, iso slamet donya, slamet akhirat. Ya karena niki wau semuanya sudah ditentukan ketika masih dalam masih di dalam kandungan. Fa wallahil ladzi ngene iki. Fa wallahil ladzi la ilaha ghairu. Demi Allah tiada Tuhan selain Allah. Sesungguhnya iki sing medeni iki. Inna ahadakum, sesungguhnya kalian itu akan melakukan amalnya ahli surga, sehingga salah satu di antara kalian akan melaksanakan amal tersebut itu amalnya ahli surga, sehingga antara orang tersebut dan antara surga ini tinggal jarak 1 dirok. 1 dirok niku ya kurang sak hasta, pokoke kurang lebih setengah meter sampai 60 cm. Setengah meter lah. Nah, iku dekne ngamale nglakoni ngamal apik kabeh. Ngamale ahli surga berarti ngamale sae. Fayasbiqu alaihi alkitab. Kemudian di dalam tulisan tersebut yang telah ditentukan tadi, karena dia nantinya adalah masuk neraka, akhirnya meskipun tinggal sebentar dia meninggal, akhirnya fayak malu bi amali ahli nar. Wong kuwi mau ngamal kelawan ngamale wong ahli neraka, fayat puluhan akhirnya mlebu neraka. Jadi ceritanya ngeten. Wong niku nek wis memang dipastikan nanti ditakdir nanti mlebu neraka, meskipun dalam kehidupan dene nglakoni apik terus gitu. Ketika nglakoni apik terus pas arep ninggal, karek sedelok mau arep ninggal, lan dekne nglakoni perkara-perkara sing perbuatan iku menjadikan sebab dene mlebu neraka. Akhire matine mlebu neraka. Karena apa ya ki mau? Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nar. Yang kedua, sesungguhnya salah satu dari antara dari kalian semua akan melakukan akan beramal sebagaimana amalnya ahli neraka, sehingga antara orang tersebut dengan neraka ini sangat dekat sekali. Cara wong urip wis arep ninggal. Lah kok ndek niki diparingi sadar dening Allah.
Terus karena apa kok sadar iki mau? Karena memang sudah catatannya di sana, yaitu dia termasuk orang yang nanti akan masuk surga. Maka fayak malu bi amali ahli jannah. Karena tinggal sebentar niku mau dekne nglakoni ngamal sing ngamal iki menjadi sebab lantaran mlebu surga. Fayadkhuluha. Maka akhirnya ya mlebu surga. Iki sing medeni. Makane urip niku ngatos. Kok iso ngono? Kadang wong sing ngamale apik mulai awal ngantos akhir. Dan ketika sadurunge ninggal niki mau nglakoni perbuatan ngamal sing ngamaliku elek, ngamaliku ndadekno sebab mlebu neraka, akhire ya mlebu neraka. Sing kedua wong iku ngamale ketoke ning donyane elek banget. Tapi ketika arep ninggal iki delalah iki ngakoni ngamal sing ngamal iku ndadekno sebab mlebu surga, akhirnya ya mlebu surga. Nah, niki sing nganti makanya ketika kita melihat orang lain sebisa mungkin kita berpandangan kalau orang lain itu lebih baik daripada kita. Wong iku luweh. Kadang ketika kita melihat anak kecil, kita memiliki pikiran cah cilik iku urung duwe dosa. Wong cah cilik urung duwe dosa, awak dhewe sing wis gedhe ngene iki wis kakehan dosa. Lah mongko ketika kita melihat orang yang lebih tinggi, orang yang lebih tua di antara daripada kita berpandangan ya Allah, wong itu kok ibadahe tenanan. Berarti wong itu ganjarane sampun kathah, sampun siap mlebu surga. Berarti napa? Selalu menganggap diri kita ini masih kurang baik dan kurang baik. Akhirnya kita akan termotivasi melakukan kebaikan. Makanya kaya ngoten. Nek guru kula riyen ngeten, Kyai kula. Kang Kyai kula tesemut diceritani ngeten. Kang aku iki ra iso apa, aku iki belum tentu luwih apik sangka sampean. Meskipun aku iki kiai, tapi sampean iku santri iku umpama nglakoni kejelekan, napa nglakoni kesalahan iki sedik maklumi karo pangeran. Nek kiai wis ora dimaklumi. Sampai koyo ngoten. Ketika beliau mengajar saat beliau ngajar niku memberikan motivasi seperti itu. Apa? Menganggap kita itu lebih jelek daripada orang lain. Maksudnya ngamal kita itu sidik, kita itu kebanyakan nglakoni dosa. Tujuannya apa? Yo ngati-ngati aja sampai awak dhewe niku ngerasa gumedhe, awak dhewe niku sombong iku aja sampai. Karena ngeten, ana cerita mbiyen. Lan ngertos ceritane Barsesa napa mboten? Santrine kata napa mboten? Iso mabur napa mboten? Tapi ketika mau meninggal, sujudnya di mana? Pada setan. Akhirnya kalau sujud pada setan, akhir hayatnya pada setan, surga apa neraka? Secara logikanya dia masuk neraka. Terus ana meneh wong ning Bani Israil. Di wong iku penggaweane masa hidupe niku mateni wong liya. Jadi kok ketoke ora cocok langsung dipateni. Pun nate mau ceritane apa dereng? Ampun sampeyan jare tau maca iki. Sampun to. Nah, suatu ketika dia itu sudah membunuh berapa? 99 orang. Bayangno mateni kok 99 wong. Akhirnya dene iki mau sowan ning gone kiai ning gone Bani Israil. Akhirnya napa ketika sowan tanglet, "Yi, kula niki saged tobat apa mboten?" Jawabe napa? Sampeyan ora bakal ampuni. Nggih mboten? Nah, hari ngono akhire nggo genepi 100 kiai mau dipateni sisan. Ceritane ngono. Akhirnya dene sowan meneh ning gone kiai sing luwih ngalim.
iki kula pengen tobat ngeten-ngeten pripun. Ya akhirnya dituduhno ya kowe mau tobat carane ngeten. Akhirnya ketika setelah itu ketika dia mau melaksanakan tobat, ketika tobat arep tobat niki wau melakukan sebuah perjalanan ya kasarannya arep moro ning gone masjid lah. Nah, ini urung untuk masjid, belum sampai di masjid dia sudah meninggal. Tapi ning gone atine dene tobat. Iki mau melakukan perjalanan. Akhir apa? Malaikat loro. Malaikat sing loro iki tukaran. Iki padha sing siji iki mau arep nggawa ning gone neraka, sing siji arep nggawa ning gone surga. Nah, sing arep nggawa ning gone neraka niki demen. Yes, aku entuk iki wong iki bakal mlebu ning gone neraka. Karena apa? Masa hidupnya dari awal sampai akhir kecuali sebentar sebelum dia meninggal itu melakukan kejelekan atau perbuatan-perbuatan yang secara syar'i itu memang dilarang oleh agama. Dan akhirnya kedua malaikat ini sing malaikat sing siji arep nggone surga niki teka ya aja ngono dhisik, tapi wong iki wis arep tobat ning gone atine dekne wis tobat. Tapi dekne ya urung, cuman masalahnya dekne urung sampai ning gone panggon tobat niku wow. Akhirnya dihitung jangkae jarake dari rumahe wong sing tukang mateni niku wau sampai dekne ninggal karo tempat dekne ninggal sampai ning gone tempat tobat mau ning gone masjid mau. Akhirnya ternyata hampir sama. Hanya berbeda jarak yang sedikit saja, kacak pirang meter. Akhirnya nopo? Akhirnya menang karena dia lebih dekat menuju ke tempat tobat tadi. Akhirnya dia dimasukkan ke dalam surga. Lah niki, nek wis kaya ngeten iki awak dhewe iso apa? Arep sombong teko ngendi? Wis ra iso. Makanya meskipun kita ning pondok ra iso, wah aku ning pondok berarti luwih pinter daripada wong sing mboten ning pondok ra iso kaya ngoten niku. Nek ning pondok ya turu. Ndak iso ngoten niku. Karena apa ya kuwi mau akhir, makanya kan ning gone kono dongane kan padha nyuwun husnul khotimah. Husnul khotimah apa? Dekne pungkasan sing apik. Ketika arep meninggal niki piye carane iso nggawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lan ngamal-ngamal sing ngamal iku iso dadekno sebaban lantaran masuk surga. Rawahu ngriwayatake ing hadis Al-Bukhari sapa Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim. Al-hadisul al-khamis wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi